Thank you.
Aku wis ngaku salah kodam senyatane saka ketiramu kodam api gede senek api tegiam kisirami yoke tetap koyo yoke migi. Kok wis foto sejoto maka iksan raka kukutin aku ikuti kotak gedang mawa sekek doko tegel di lelaka yoke rocek-rocek melati berangin rame putus aku kok wis aja sujud ati sarakan Krishna kuwi penting ana gedang mawa sing nek dodo iki ya tak koyo roce-roce melati berkelami kupos lako sekir-lekir hati tua aku isek ketak kebe hati anak kupos sepiro aku jati Hey!